Mulai delok gong, mulai. Ngaku mana gabut saya tak pantau. Apa titip apa kabeh lunga gagya? Apa titip apa kabeh lunga gagya? Cepat salah geni ku mbludak kalau ku rasemku. Masa promo ya menengah. Gagi kok. Regane karo anu. Cepat. Pi tilipi ku rasemku mbludak pi cepet. Enggak ngeterang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang bolo-boloku. Selamat datang di channel Ihsan TV, channel yang selalu menghibur. Semoga kalian semua terhibur. Ini vlog keseharianku ya bolo. Dinaiki aku ameh main didik. Pengubangan di bujuku jenuh kepengen metu-metu. Cari apa dikut jeruk. Pesen jeruk, pesen jeruk ya, jika namae jeruk, nah ini di kayen, bolo, ini persiapan nih, hitung duit, duitnya receh bolo, tak gede bolo. Mbak Joli kok. Oh receh, tak joli. Jelek buat neng lah. Buah, oh ini buah bolo. Ayo jelek buat, wuhui, siap bolo. Ya junang. Sampe ndek nang iku beton. Ya iku agak wong kok. Iya. Lumayan bolo, lumayan tak THR baju. Dompetku aku lali ya. Oh, iya. Sandalku adik, wale adik. Iku bolo mbokku lagi jol. Gede ada wes kok. Siapa? Oh, bolo iki rame bolo ning ngene bolo. Anak Bapak Tiana. Oh. Iki kan gemes masuk pakai Kayak waktu sama lape kok iso sunah. tak sulit rambutku. Aku yang belum anu jelas loh. Aku belum tuku panganan belum. Indomaret Promo. wakeh. Walah promo akeh lah. Anu murah temenan murah-murah. Masalah Indomaret iki. Kandhani kok. Karo rego toko anu biasa. Iya. Ono kowe. Ora keneng. Kena. Lah iki tak penyet ora keneng kok. Ora keneng. Apa ini? Iki ono apa semua error Aku aja. tahu kok ngamuan ngono. Apa lah? Ngerti nambok kok wedhus apa ora, Dek? Ambune batuk kayak ngene. Lah urung adus sekesor leren kok. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbana Itu kalau anu apa? Kalau TikTok coba. Orang untuk bayaran TikTok, enak orang live. Ngenteni saweran. Wis kalau nak lele dinteni. Ajane yo bayarane kok saweran wong. Lah nah YouTube kan Wis, dolar langsung. ngonten engko. Akhir upload video entuk. Isin-isin kok bolo, kok barek. Wis tau mbok Sing bayaran beli ya, Mas. Ngene. Wis tau mbok cek. Konane suki. Jan nek kene kok apa sih jan ndhuwure blok ora kebeneran. Lah dene nganu terus ya anu yang wene ya entuk bayaran bolak-balik Dek. Aku iki wis tak bayaran sebenarnya. Cuma goro-goro untuk pelanggaran. Nang wis piro wis per bulan. Lho biyen nang rumah wong edan bayaran terus Jek kuat pirang juta sesasi. 3 juta 5 juta kuat upload video jarang aja semua. Jek melu masaki yo. Ora dhewe awake dhewe ya. Aku melu Kang Adi ku ndak nganu nek wayah njaluk bantuan ngene iku tok. Kalau barek ae kok. Barek kok. Ngene anak orang. Iki dana Orang ngene anak bojo ndak barek ae. Dana iku Mama Dino. mamah Mama Dino. Dana mamah sing luar negeri iki lho, Mbak bojo Mbak bari ngene Mbak. Apa putingane mosteng terus iki cang gandeng ngene kok cah wedok. Sampai TikTokan, Kang. Ora di TikTok. Gue neng gak tahu gak tahu. Story. Gak tahu. Pon. Gak tahu tak unggah. Cek bolos sampai mangkat aku perjalanan iki sekalian jahit. Ayo tak gontekno foto. Ayo. Kalian tuku jeruk. Saya pindah ke dalam terkenal ya enak untuk endorse. Kalau main Itu kudu ono sing nonton.
Kuat apa ora? Kok montor ngono kok. Ora angel uripane. Mulai delok gong, mulai. Ngaku mana gabus saya tak pancal kok. Apa titip apa? Kape lunga gagi ya. Untuk suat. Apa titip apa kape lunga gagi ya? Cepat salah geni ku mbludak kalau aku ora rasemku. Masa promo ya ngene. Gagi kok. Regane karo anu ukuran iki. Kaya ning gone Sri itu larang iki. Mak, acting mak. Cepat. Ingat betul. Kan emang ngeter mak. Enggak ya, enggak. Pi tilipi ku ora rasemku mbludak pi cepet. Enggak ngeter ngene lho, ngene. Weng. Ngene pokoke jeneng ngene lho. Heh? Lah, ngono lah. Nah, sira ben ngene dileng ngene sih. Ket apa to? Ngene lah dikil ngene. Oh. Ditomo. Lah ngono ya. 1 2 3 masuk rene. Nah, kaya ngono ning marep kan. Berarti tapi nanya kanu. Ah, masuk wes. Tapi Remok. Iki kok tak tambahi gula. udah apa iku lho. Iki netral berarti kan gula nih. Atul kok jamu Tapi bodo. nek anu madu kok campur madu kok sampai. Alok ngono ya rasa wae gulone. Mbak kok iki mae atul jamu. Buaya burang-burang wis. Ini yo rada kok. Terus godhog. Ade mah lidah buaya. Tak. Kok nak teko terus godhokan iku kok Jahat iso. saya legi entek. Botol botol aku. Tak pinjam kamu ya. Iki khusus mumput tanpa sentrek. Aku nak garing ngono kumpulne kabeh ora Oh, ngerti. Ora tok ya aku yo ora tak tinggal. Piro ning kene? 6 likur. Nek kana. Tak gone Pak Dewi. Aku ya. Lho, murah men. Agen. Nggone Ali. Dibatasi ora ning tuku. Enggak, ranggone Ali, lore Ali. Sing tuku dibatasi ora tukune. Aku anu tukokno gono nggone Ali. Pacek enom Ora ae. lore Ali. Tidak. Suwidi lek suwidi sing lor iku lho mat. Lor mat, mat. Nggone mat. Iku akeh jane. Kowe nek gelem tok atake njupun desa lan menawa entuk akeh. Aku ditarik-ari kon ngedono dirgo 19 jane karo ndek. Ngedono, Bu. Ayo, Bu. Angel saiki ngeduno ra angger anu. Ndek iki Ali koncat e sampe njaluk matone mat kan agen. Memang agen resmi ndek. Orang kulo. Lho, nah aja angkulan ada ya. Ngedono. Berarti 6.000 lumayan. Iya untuk 5.000. Nek ka iso nek agen mbok jaluki anu Brah-brah Mulya Desa. Wong aku dhewe dijaluki KTP karo anu kakak. Ora entuk Ya wes, bola apa mangkat sik aku. Ya wis. Buahe gak ngawur ora iso Dadah, santai. guys. Dah kalau mae dadah. Dadah. Dadah kasih Akang. Iki lho anakku lanang sing ganteng dhewe iki lho. Yo. Gandrem.